Wih, ketekan tuh lo, tekan Mas Iron. Ujung-ujung. Usu-usu. Ya apa dikirimi Google Map Mas Boces. Boces tak kena Boces. Spionku. Eh, usu-usu. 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 Ya, cukup lah. Ngecam ya. Mbak. Mbak, ini tutup lah. Mbak. Mas. Mahfud. Udah temenan. Tapi saya di Sherlock cuma nanti kan di parkir kono. Enggak. Api mebukang. Asi cuklek wis biyone. Iya ta? Yo. Kae wong kok golekno ndik ngarep ono. Mari tak tanon ning ngarep. Selamat datang kembali. Selamat datang. Nonton apa iki? Ya, kreator. Ya, kreator. Nonton apa iki kok iki? Mas ada si sapi. Wih, temenan ah? Yo. Wis nggowo? Enggak lah, golek. Oh, golek ngene. Golek ngene. Ya boleh dasi bocah saya. Duit-duit kok ambek iki sing biasa masak nek mes iki. Duit mek bocah kok. Tapi kudu di alam tapi. Wani. Wis sak kompore kok ana macam. Bengi ana di anu. Yo. Nyolo bengi. Karepku ku ambek golek tong, Mas, kang godhoge. Nek gak tong gak iso. Godok sapi. Gede lah mungkin kayak godok ndase kok. Oh, iku kayu sing teke bose. Kenane gak digawe kenane kene. Teke bose. Oh, ono ya. Gampang wis beras. Siap, aman. Korek ndak? Yo. Siap. Sapi anak sapi. Wah, nang mak. Mbak, iki lho ngonten nang Malang padahal mangan bakso bakar lho. Mlaku didik ngene lho, selihat omahku isen, Mbak. Isen ndak mau ngul. Nak ngabari yon. Awake lo tanggapan. Tapi tingkahnya aku yo ono ning kene iki, posisi ning kene koyo iki. Aku langsung anu, lho syuting nang opo mbek nek kan ora tidak. Seminggu aku di Lumajang iki. Oh iya? PPKM nih kan. Iya. Leng-leng. Iya wis. Nang kene ae seminggu. Kolek. Tadi wong Lumajang ae. Tadi anu tadi wong-wongane cak torik. Iya wis selamat datang ke Lumajang kok konten. Wong pasuruan niku. Iki ya. Wis ki wong sembarang kali iki no Medan lagi. Medan. Ye.